omah bojoku lek gak aku tak tutuk genten aku. Ayo, kenalan. Tak jenenge. Lah ora teko sampean jajal kok nek ora teko to. Ora teko mek gayuk-gayuk tuna. Ayo. Dirasake tenan sing tinggal itu ya ya. Ayo. Yang memajang mengkara jana kuning. iki gak usah dibalik nih. Lah aku nanti mulai yang ini iki. Kayak apik no malah kayak gini. Ayo. Oh, dan sesak mono dijebleki ora aturan yo ngono kuwi perlu ditutak tutuk ora. Ora memberi contoh yang baik kangge kita cilik. Ora penak jeneng cah cilik. Golek sing broboh ae. Wis ora jeneng ya. Engko arek bagane dhewe kok Pak Elis kok. Iki kira-kira apa putune Pak Pardi ngono. Ayo lah. Ya Allah, aku nanya apa kleru apa piye ta? Awake cuwilik, sirahe dhuwedi. Ndek mau. Apa aku kayak demit kan? Cacing ya seluruh
Juara.
Arep nyapa? Arep nyapa mbeto-meti? Arep nyapa nek? Hei sampean. Bedake piye? Duwe bedhekan. Gak ada. Bedake piye? Sampai ya. Heeh. Pokoknya jawabannya cuma kodok. Aku kan muni kodok tok. Kolek bener toh. Heeh. Tak kei duit. Ya wes. Wes wes to. Oh, Hmm? punya uang. Iya. Iya. Wah, punya. Ayo bedakno. Ora mana-mana. Kewan apa sing orang boleh banyu karo di darat? Kodok. Wah, cuma anu. Jupuk dhuwit kon diri, Bang. ATM. ATM ndi? Oke, ATM itu ora kok omah bojoku tak deloke metu apa ora? Bukan. Yo sido 100. Muni kodok tok lek 100. ATM itu. Kewan apa sing dandan tuh? Kodok. Ya. Wis ben ae nang 100, 200. Iya. Kewan apa sing unine kungkang? Kodok. Iya. 200. Enak tenan. Ajak karek jek plendi le. Pilih duit. Untuk wae arep diapusi. Mas Dalang duit kula dipek karo leger. Terus maksudmu? Jadi jalan no? Mboten. Loh. Kula kerjaane maling nggih. Oh, ini. Sama ngerti Apa? makanan tak sehat lima sempurna. Ngerti? Sing barai sehat ndi? Susu. Sampean kopi karo susu pilih ndi? Susu. Lelek jamu karo susu. Susu. Duit karo susu. Duit. Ya, Mas Dalang Apa? duit kula wis dipek. 200 ya. Wong tuwa arep diapusi. Tak bedhaine. Siapa? Tak besi. Heeh. Dia ini mana dagelan tale. Ah. Gua juga kayak cilik lagi. Ah. Gua juga kayak cilik. Tale, jarum tale, sutruk nenek tale. Tale, bersetruk tale mati le. Gandane kuwi. Yo kene mati aku wis tuwek. Salah aja. Piye to? Piye to? Dalam Piye? Duitnya rong balik yo. durung. Ayo balik nek. Duit sampean piro? 300. Karena tuh tau. Ah. Tak tambahin 600. Gelem. Tak sulape. Dan Yunis kene. Dan lu ayo. Sejane dadi 600. Enggak kayak gini pelan. Bin, salah bin. Dilebokne ATM. Lah ini bisa label metune dadi 600 kapan? Nganu sok gede, aku lek wis gede metu dhewe gede. Iki duwe. Aku coba aku sih. Loh, malas. Loh, malas. Loh. Aku mau ngaplok kene, tawas ngaplok kene. Lah aku mau kene nih, kamu tak bisa dan bedos piye? Oh gak iso, sik kempes. Lek, Ya, apa? anake sampeyan piro? Loro. Hei, lama kok duwe anak. Sing anak bojoku. Lah Bu Eni mbok kakakne lek kok iso duwe anak. Saya tak konsultasi. Iya ya, kok saya tak konsultasi karo Mbak Limbo lho. Mbak Limbo, niki pripun? Bojomu kok kapane kok duwe anak? Lah gini dicritani lho mboten. Secilik mosok pengen terus critane. Pengen roh, tak pengen terus critane, lu sewu lho nggih. Tak critani. Ya. Bojoku Erni to. Hmm. Aku mlebu kamar, Hmm. dimari tak pateni. Pat, aku muni, "Hore, hore, hore." Loh, aku kan jajal kali. Aku kan jajal. Aku ya mlebu kamar kali. Lampune tak pateni pep. Mata. Tak kancing lawange. Aku muni hore kok gak. Mana? Wes. Sesuai yo. Aku yo. Sampeyan wakal kowe ini. Lek sampeyan kan loro kali. Loro. Dadi opo ae? Sitok dadi tentara, sitok dadi guru. Lah sing tentara dinese ndek endi le? Nek pasar. Tentara dinese nek Kuramil. Nek kone ngono kae nesu. Ora. Dol.
Dadi tentara. Kenapa? Gue tembak. Ya gowo. Ini tak apa? Gowo tembak. Tembaknya Jawa kondang. Lah aku ndep. Ih, bedile sampean ae lho. Lah yo sakmene lho sakmene pistol ndep. Tapi gak kayak gini sampean toh. Gini sampean wong gilani. Oke yo kapan? Lega. Aku wedi ya wis. Sik nek dadi sik kembang ya sayo. Legane. Aku pengen Mbak Melis. Mbak Elis.